nong nong. Kinutang kutang tansah bisa lelati. Yo Mas Gareng. Anduk bro. Satu truk lah ya ya wis men kenapa oh perkara bal kok dipikir ya pancen permainan ki pertandingan ana sing menang ana sing kalah kepara nyata sing penting sportivitas tetap dijaga bener nggih to Mas kita wis berdoa kok wis ndongake tim nasional kita menang nih kok ya tetap kalah ya kuwi wis ginaris. Kalah menang kudu disyukuri. Sing penting wis usaha dan berdoa. Tur peluit belum disembrit untuk penutupan pertandingan. Ya berarti masih ada kesempatan. Masih ada kesempatan untuk ya sembuh kono karepmu. Ya, yang penting tetap berdoa, jangan patah semangat walaupun sekarang kalah besok harus menang. Bener. Sareng-sareng lawan para warga wonten ing Gonilan. Nggih. Nadyanto ning kutha ning nyatane wah luar biasa nggih Mas Gareng. Lho lawang mriki niku nggih termasuk kota yang berbudaya kok Mas. Oh nggih. Dadi samubarang dinikmati kanthi nikmat ora kemrungsung. Mula jenengan polah kaya ngoten nggih dinikmati niki wae kali sing mirsani. Napa nggih? Nggih, boten mamung ingkang rawuh dalu menika, ingkang mirsani saking dalem nggih sami menikmati. Nggih. Ngoten dadi nggih disyukuri melih. Dadi panjenengan nyambut damel tasih wonten ingkang terhibur disyukuri. Bener. Pokoke syukur niku jangan sampai lepas. Syukur niku saking tembungsu niku suatu ungkapan manusia karena telah mendapatkan sesuatu yang diinginkan. Kur itu kurang pun tetap harus kita syukuri. Mungkin memang itulah jatah kita dari Tuhan yang Maha Esa. Rezeki wis enek sing ngatur ngoten niku to Mas? Nggih. Lah nggih. Ati mboten sangaya pun pitados kali kula selama hidup punya cita-cita. Manusia diharuskan punya cita-cita Mas. Setinggi langit, tapi yaitu harus dibarengi dengan usaha dan doa. Tanpa itu niscaya akan berhasil. Betul. Ngoten ngomong kula niku donga lho ben bengi niku. Donga. Loh, rumangsa jenengan niku saka limbukan ning gara-gara niku bar limbukan ning gara-gara rumangsamu mboten dikir. Sampean to? Nggih. Weh. Nggih. Sampean ki wis kurang apa to, Mas? Napa nih? Sampean ki nuwun sewu lho, klebu kudu syukuri lho. Napa? Sampean gareng ya walaupun sampai sepuh ning nyatane sing diminati akeh sing nanggap. Nggih. Putra-putrane hasil saka panjenengan gareng iso nggih nyekolahane anak nganti anak loro wedok kabeh dadi dokter kabeh. Tur wis mantu, dasare mantu sampeyan yo iso ngedekne bali wisma sing luar biasa ora ngrepoti wong tuwa. Kuwi syukur gedhe tumrap sampeyan kudune nggih ta? Ning bali melih kodrate menungso.
dimanapun tidak ada orang yang puas niku mboten enten niku gawan menungso Mas. Oh, wateke menungso ya kaya ngono kuwi ya. Niku gawan menungso tur melih kula omongi niki jenengan dereng ngrasake. Apa? Sok yen tambah umur melih ngrasake. Iya. Dadi seniman itu ternyata yang diburu tidak hanya materi, tapi kepuasan hati. Kok iso? Loh, jenengan duwe nodit akeh ning ora tau pentas mayang utawa dalang. Pripun, stres mboten? Nggih. Nah niku. Bener Mas, kula entuk duit akeh mergo bathi ngedol wayang ning duit nadyan sithik nek bathi saka mayang kuwi atine luwih marem timbang ngedol wayang. Makane nggih hiburane awake dhewe niku kejaba ngupaya boga ugi niki makani rasa. Ah iya. Aku mau iki kudangan iki mau anu halaman 31 lho le buku mau. Wah. Semarangan ya, Dik. Semarangan. Wah. Ya wong aku ki isane mung ya adum-adum kok ngono aku ya notasi ra iso ya tak bagekke karo kanca-kanca pengrawit. Aku duwe siji mumpung ana nganu iki. Mumpung ana si Elisa dalan saka Yogya. Heeh. Aku mbiyen tau kayak hafalan bapakku irim-irim Laraswangi weton Ngayus Jakarta nganggo Purwakantida. Mbah, jajal tak pengen krungu, Pak Dik. Kowe yen kleru iso dikeki masukan aku. Ah, iya. Mergo wis suwe ra tak tokke. Nek kleru tak benerke. Wis saja. Lunging gadung lumambat wit kambil ana rondo manyang sendang dang medom dang medom medang medung nyangking mendong manuk podang menclok neng papa gedang nucu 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 iwa ingkang kaki dudong bakadung kepleset cemplung kadung yong biong biong glo anakmu biong gundal gandeng. Woi, carake iki weton Yogya iki. Wah, iya. Iki mbiyen wah laris tak nggo tanggapan wong iki jane ana lucone kok. Lucone apa? Wah, ora iso pasangane mati kok. Kudu nganggo pasangan ya kuwi ya. Heeh, ya ana saut-sautane. Iki aku urung iso nembang apa-apa ya iso aku nembang ya lagi iki biyen. Akeh masan itu tinggalane bapakku ki akeh. Lah iki lho aja sok menyia-nyiakan warisan saka wong tuwa kadang kala iso dienggo golek upa. Ah iya. Ngono. Walang kekek walange kadung walang kekek dawa
srengenge mulon parane yayo gunung kelut tanduri tela kaya ngene rekasane wong gak manut karo wong tua kuda menarik bendi sekarang bendi menarik kuda dulu pemuda menarik pemudi sekarang pemudi menarik pemuda. Lawas ya lagi tak toke ya lagi saiki iki. Heeh. Lapalan lawas walang kek. Wah, Mas. Wong aku mbiyen dikandani bab ilir-ilir kuwi iso digawe kendangan cakra lho. Kendangan cakra iki piye? Aku dudu cah karawitan dadi radong. Candra. Ha, nek muni Candra aku ngerti nek cakra ora ngerti. Candra lho. Candra ki adine cakra. Oh iya. Oh. Ilir-ilir. Ilir-ilir. Langsung dikendangi Mas Dio. Ilir-ilir tang tok dut dung tok datok dadung tang tok dut. Ya. Ayo ki sing cah Jawa Timur kuwi. Oh ya sesuk tak latih. Wong lahir kok Dijo laras. Ono kendangan cok. Ya mulai aku arani cakra. Oh. Mergo ndang tok dut cakra negara. Ilir-ilir tang tok dut tang tok dut ngedung tok datok dadung tang tok dut tak dung lah. Wes tanganku kesel. Oke. Ya, cok kalau mongso ngene nggih tombo kangen bungkar-bungkari lagu-lagu sing lawas Mas Gani. Tambah kota, tambah ngelmu ngoten niku. Ning iki rumusé pokoke orang jangan malu untuk belajar. Makanya aku kumpul karo kanca-kanca ngene iki nadyan iki saumur anak-anakku, aku ya ora isin takon. Kuwi sing penting ngono aku mau sing ngajari tukang gender iki. Weh, Freddy to. Freddy iki wis pokoke anggere rokok saler lancar ilmune. Iya. Wis ya ra ketang sithik-sithik, Mas. Duwe celengan, ya tak openi wong iso nggo golek pangan. Oh iya. Ambak dikaya ngopolan kepiye? Jenenge panjenengan iki dadi panutaning para gareng-gareng sak Indonesia. Oh, wah tak kira panutaning para denawa. Ya wong ya iki bakal engko ya tak tularke karo kanca-kanca liya-liyane. Heeh. Ya jare ngelmu kae diguak ora kumrusak digembol ora mendosa. Bener. Ya, mbok menawa. Mula aku mumpung tak ngene mumpung ana dalang saka Yogya iki. Sok, wo Elisa. Sing tak unekke mau bener apa ora ngono lho. Oh iya. Takon jajal. El. Iki mau sing aku nyemprot-nyemprot ki mau. Cek. Leres Pak Den niku. Oh, kuwi bener. Iya, terus nanti kalau Jogjanan itu kan keluar Petro itu. Ah. Kalau di Goro-Goro itu. Terus nanti langsung masuk Sorayuda.
aku gemang dipondong sing kambi abang nika. Itu lanjutannya gonal ganel niku. Oh kuwi. Ya. Jane aku karo Elisa wis cocok lho jane. Heeh, bareng muni gonal ganel kok pas. Ya gonal Jane ganel. asline Sajane apa to gonal ganel sing ganel iki apa? jane iki gondal gandel wong Purwokantida kok gonal ganel. Oh, kalau dulu Nek- ya. Persepsi orang tuh sok-sok Beda-beda. beda gondal gandel ki terus juruse teng Soalnya neko-neko. warisan tuh warisan lisan. Jadi Nah. kan taunya kan dari lisannya itu dikira wudele Petro. Betul. Jadi ngiranya itu gonal ganel. Yen gonal ganel kuwi wong wedok nganggo suweng gedhe tregel. Oh itu gonal gonal. ganel. Oh ya macam-macam kan Iya, persepsinya. Ya padha-padha kok. Itu kalau warisan tertulis itu ada bisa Ada dibaca. jelas. Kalau lisan itu turun temurun ya saya. Turun. Terus setiap seniman kan punya kembangan sendiri-sendiri. Betul, Persepsinya ya dewe-dewe. Gitu, luar biasa. Oh, aku biasa di luar. Mutiara ini nek mboten didudah eman-eman. Nggih, ya. Hilang. Ya kleru ya maklum wong pancen dudu profesi kuwi lak dalan to kudune. Nggih niku biasane Kuwi dalan. dalan kuwi. Janan. Heeh, kuwi dalan cara ngayogja ngono kuwi Heeh. ya mung iki mau aku suluke atau cengkoke ora Yogjan. Ya campuran mergo aku entuke ya ning Semarang. Weh. Jadi wis campuran karo Semarangan. Nggih. Ayo nembang Mas sekarang ya. Nggih. Sadurunge Mbak Elisa, iki anu Sapa? sing perawan siki anu si Wanda. Nah, Wanda ki urung tampil dhewe do rong malam. Oh, Wanda sing tak enteni kok. Heeh. Wan. Nah, ngadeg Wan. Ah, ya. Iki cah wedok ning jenenge marake ora pas e. Wanda diundang Wan dikira lanang, nda ya dikira lanang. Ah, Nda, beda kabare nda. Nda ki emas utawa sedulur. Kene Nduk, sayang. Wah. Bocah kok kulite kaya granit, kayak granit. putih kempling lunyu. Ah, mloso nek golek bojo aja sing ireng. Ngono ndak lek lahir anake malah kaya ula weling. Berarti sing pripun, Pak? Ya, Sing sami putih napa? ya sak seliramu sing ndi ngono wae tadi. Ya manut kodrate. Sak madya. Ya ora kekuningen, ya ora kirengen. Blawu. Lah, pengen piye to, Ndak? Pripun? Pengen duwe bojo sing model piye? Lah, nggih sing saling melengkapi to, Pak. Oke. Kalau kan Omongane kaya ra enak. Pripun? Ura wering ra itu wol kadut ki. Oh, sing saling melengkapi. Nggih. Kowe nyonto Pak Digareng kuwi lho. Pripun? Leh Pak? omah wis puluhan tahun nganti sakjane ora nate kok jenenge geger iki ora tau. Oh, aja ngasih. Ora ana sing ngerti. Primpen kok. Primen piye? Primpen ling nyimpen wadine rumah tangga. Oh Tak iya. kei rumusan ya. Rumusan apa? Iki serius. Wong yen rumah tangga aja sok padu. Ning padu ya entuk, waton aja neng-nengan. Tapi neng-nengan ya entuk. Ning peringatan keras aja nganti ngliwati 24 jam. Yen kowe ngliwati 24 jam ibaratnya kowe mlaku ning pinggir jurang, blumbar rumah tanggamu. Iki wis tak praktekke aku. Aku anggere meh kliwat 24 jam bojoku tak lus-lus. Terus mapan. Ngono, ya. Tak kira lek Mas kawin ora to? Loh. Yo. Seri berikutnya. Oh, seri berikutnya. Ah, ya iki kandhane wong tuwa. Ah, iya. Nek muga-muga kowe ketemu jodohmu ya, Nduk. Amin. Apa selak pengen rapi apa kuwi, Mas De? Apa wis rampung to kowe? Sekolah Alhamdulillah sampun, Pak De. wis S1. Sampun. Pacangan wis duwe rung. Pacangan niku pasangan. Heeh. Dereng. Sekseni danyange kene lho. Dereng menikah kok. Oh iya ya, Pak, ya iki pacangan. Pacangan ki tegese pacar. Oh, pacar. Oh. Lek pacar sampun, Pak. Wah, ya.
negur kowe to. Ki, apa kowe pacare temu ireng ki to? Ora, bocah ya teko. Mboten, Mbak. Mboten, Mas, Pak Mas De. Gareng. Apa? Nikah karo kawin mau beda to, Mas? Walah kuwi aku ora ngerti aku. Loh, piye to? Oh, kudune kowe sing luwih pono. Lah Kowe kuwi takon aku ora ngerti kok. nikah karo kawin Mongko aku iki enek ditakokne anu lho, apa jenenge cok kala mangsa padha lho. Wis kawin urung kowe, tegese wis nikah apa urung kowe ngono kuwi. Asine bener apa salah ngono kuwi? ya beda. Bedane? Lha ning kari tinggal pemikirannya manusia bagaimana. Oh. Nikah kuwi iki sing bener lho. Ya. Nikah itu di depan naib utawa ning catatan sipil. Heeh, kuwi. Yen kuwi nggone lho. Ah ya. Nggone ning ngarepe naib utawa ning catatan sipil kuwi nikah. Nikah. Yen kawin ki yo sakgon-gone. Ora. Apa? Nek nikah ki mesti kawin, nek kawin rung kalian nek nikah. Kawin bukan. Tak praktekke. Ora iki nggo supaya kowe ora tegang wong kok nembang kok tegang gitu. Ya. Nembang apa nembang Eh apa. iki ana sing nyuwun sesideman Mas Gareng. Iki ada ucapan-ucapan dari teman-teman dan Wan Berat Dwi Jolaras Indonesia. Saking Pak Tarno Tania Jaya, Sugeng Ambal Warso Pak Kanggo panjang umur. Sehat selalu semakin sukses laris terus tanggapane. Amin matur nuwun Pak Tarno. Ugi selamat ulang tahun Bos. Nggih matur nuwun. Menika saking Pak Nino Jakarta. Oh Ugi nggih. saking Pak Sukri Hono Coroko. Weh, Lah Sukri Hono Coroko ki urung marem nek urung si Angel kuwi ngendang. Oh, Dwi Jolaras Indonesia ki duwe pengendang wedok yang cantik ning luar biasa. Wis ana grup AM. Nah, Angel Mania. weh dia. Iku grupe wonten nang Jakarta mriko. Cawe- Anggotane namung kalih Sukri kalih anake. Dadi Aku yo gumun cah wedok kok jenenge Angel. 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 Angel iki tulisane Angel. Iya. Ayo nduk Jel, Jel, ayo. pindah ning nggon anu. Jel, ayo Jel. Ah, nggih. Ugi assalamualaikum Sugeng Ambal Warso nggih matur nuwun. Sembah nuwun ugi menika saking Warung Tombo Luwe Cikarang. Sugeng Ambal Warso Pak Kanggo mugi tansah pinaringan sehat, sehat, panjang umur, barokah rezeki sembulur. Amin matur sembah nuwun. Amin amin. Sedaya kemawon ugi ingkang wonten ing channel Dwi Jolaras Indonesia ingkang ucapaken ulang tahun dhateng kula matur sembah nuwun. Ya, Bapak Nono sik. Nduk Wanda. Apa? Kok Angel kok ngundang kok apa? Oh ditunggoni Mas Widodo. Oh ya ora jar kendel wis to. Kok kleru tak benakke. Wah iya. Dodo. Ya. Ning ana lho Njel, lek ngendang kudu sila lho. Iso ora sila kene tak silakne. Tak silakne sikile iki lho maksude. Tuh. anu lambe karo niat beda. Ya. Endi? Wiwitane. Ya. Wiwitane anderek sang pekik priya bagus kanggo labu daya Sowan sawan menyang kutha
suarane iki ora banter ya Mas Gareng ning dirungokne iso kepenak ringik-ringik ngono ya. Iki angu jiwat ngono kae. Iya, Suarane sing angu jiwat, ora selagane, ora aning, suarane. Suarane cemaplok. Cemaplok. Dadi dirasake dipangan ning rasa ki enak. Terus ning wasesa ngungro apa to Cah? Penalti to? Oh, kekrek. Wah. 3-2 berarti ya. Bismillah sitok engkas, 8,5 ngono lah. Jadi gen menang lho Indonesia ki mbok mlebu Piala Dunia ngono. Kowe mesti totoan kowe. Rumah ora totoan, masalah aku yo ndelok ki lho. Aku yo ndelok. Kevin Dick sing ngegolne. Wah, ya. Oh iya. Kuwi kancane Lucinta Nia sapa sini? Lucita Molo. Iya, ayo ndak. Nah, kurang siji ngkas. Ya. Angung romarang bendara tiah sulistya pijer ngintangake halis awas Jel, dilebone Jel. Nenano tak tung tak tung gong ya ora aja manut Petro ya nenano tung ayo nane sing ngendaki wedi tenan lho kentil Mas Geyong ayo terus no sesi demlang ya luwe becik paterono timbang bisa
urip ana Dangdut nondok jel. Genduk Wanda. Weh, sing ngendang saya kendel iki. Oh, piye? Saya kendel piye? Aku iki tak tutke halusan lho kok. Wah, variasine iki kok. Wis yo ngono kuwi nduk kendel kudu. Ya. Dolan dhewe wani kok ngendang ora kendel. Cah ora kena kartu merah ora ya. Jawa Timur kok. Yo Jawa Timur ya, Dok ya. Kamu tidak Solo niku malah kelahirane kota Solo. Angel niku nggih. Oh, cah Solo toh? Iya. Wah, luar biasa. Tur duduk anak seniman lho hebat itu. Wah, alhamdulillah. Mung wiwit SD mbiyen ana ekstrakurikuler ning SD-ne kuwi. Nggih. Ana kerawitane lho. Oh, ya ditutuk-tutuki ya, Nduk ya, supaya dadi pengendang putri sing peng-pengan. Wis. Kowe ngendangi kiprah sampean wis iso kok. Oh, lho. Tenan. Oh, ora percaya. Mau. Tenan. Mau buka, mau tak kiprahi. Saiki wis ora kiprah. Aku anggar metu wungkusan ngene kacau aku. Metu apa? Metu wungkusan. Wah, jan. Dari Mas Teguh ki luar biasa ya. Kopen tenan ngene ora kok berluwe. Terima kasih, terima kasih. Terus nganti sakjane penjenengan jek melek. Cik tirakat, cik mirsani Mas Teguh. Alhamdulillah, matur nuwun Mas Teguh. Cik kancani. Iya. Apa to Mas? Lakune wong Jawa ki lek ngur loro to siji melek karo loro poso gitu. Saya dina-dina sing apik, dina-dina pas tasukaran kaya ngene iki dileki nganti selesai nganti rampung. Wah, kuwi dadi topo beratane. Betul. Wis pokoke laku sing paling top markotop kuwi melek. Iya. Ana tembunge kae kembangke aja turu sore kaki. Ana dewa nganglang jagat. Lah kuwi kon nembangne Elisa. Oh ya, oke.
Ayo. Iya. Aku mau cara Yogya, saiki kowe cara Semarangan. Ya. Aja turu sore kaki. Ayo. Ya. Aja turu sore kaki pikun. Ayo. Ah, Elisa Urcarus Alaso gini sudah S3-mu sambung terus ah? Aduh, belum, Pak. Oh, belum. Iya, tak tinggal ini terus toh. Tanggapan terus ya. Iya, dia mulai sekarang baru mau serius aku. Oh, Saya iya. itu. Udah Oh. mau dapat SP soalnya. Iki Oh. iki jujur. Apa? Cah wedok ki anggar diumbar ngoyak ngelmu terus. Iya, iya. Aslinya ya. Angko S3 wis S4 dheweke. Apa enak S4 iki? Lu nganti pilek kok. Nah, Ya, wis doanya aja, Pak. Moga-moga selesai lah. Ya, Jangan sampai selesai. pedot. Angko gek syukuran motong tumpeng sah. Oh, siap. Oh. Iki anakku wis mes sekolah meneh. Oh ya. Wis Oke. spesialis anak ini sup spesialis anak. Sup spesialis Jadi anak. Oleh wis spesialis anak kudune spesialis orang tua ngono lho maksudnya. Oh spesialis. Gah. Iya. Ya wis saiki Semarangan. Oh iya, tukeran ya Pak De. Ya. Ini Pak De coro Jogja. Tukeran gelem tukaran ayo. Iya. Coro tukaran. Mumpung ya iki lah sasi-sasi ngene iki ya rada longgar to sa. Iya, longgar Pak Rada Kangkong. longgar. Heeh, enek lho kancane dhewe November iki blas ora tanggapan nenek. Onten. Lah kuwi lho wong ngene sandingmu. Aku ada. Ono ta? Jangan salah. Oh iya. Ada. Ada ya? Aku tanggapan ono, kontrak rutin ono. Oh iya neng TVRI Semarang ya. Mayan iso. Panggah mangan. Iso go royal. Iya, mangga. Aja turu sore Aku tadi membahas sesuatu loh Pak Kangko. Apa? Ini Pak Kangko udah mulai tidur normal kan sama Bu Dwi? Sudah. Ya kita kalau manusia itu kan tidur normal jam 10. Ya. Bangunnya ya pagi, Pagi, subuh subuh. gitu. Neng kok nek coro iki kok ade kon melek yo. Sajane bertentangan lho ini pro dan kontra. Nek wong Jawa kok kon melek, jane sing bener melek apa merem nek bengi. Tolong Pak Ade sebagai seorang senior jelaskanlah. Yen Tumrape kesehatan ya ta. Kuwi apike jam 09.00 jam 10 wis turu. kuwi kesehatan. Ning tumrape wong Jawa kuwi bengi kon melek. Lah iki. Sing bener sing ndi ya, Cak? Ning ana lho sing melek bengi turu, ana sing lara ya ana. Bengi turu tapi loro. Iya ana lho, iki real ana nyata. Wong nggonku ki bengi kon turu malah lara. Bengi turu malah loro itu apa? Mbok ora ngerti, kowe takono wong dhewe kono. Berarti Dadi sing anggar bengi ki melek. bengi melek. Heeh, yen awan turu ora ketang sak jam 2 jam. Oh. Itu ada. Heeh, mula terus dikaro wong kampung dijatah, kowe jaga malam wae ngono. Oh iya. Ditugaskan pada tempatnya. Timbangane melek ora Rondo. ono gunane. Iya. Iya. Isi Ineto ngata tulang
Ana Semarangan iki versine werna-werna lho. Iki ana sing versi iki lak ngaluk-aluk. Ya. Sing koke ngaluk ana sing versi cekak kae. Cekake Bawane kendang Semarang, aku turu dadi nglilir. Kuwi dicengkokke dawa ya ora enak. Iya. Mbak-mbak mung Semarangan padha asmara danane. enaknya pendek. Pendek, dadi wong iki selirane dewi-dewi ana sing seneng dawa ana sing seneng pendek ngono. Iya, nek iki cara dawa ngaluk-aluk. Aku ngerti seliramu kan. Ahemu ki selisane ketok. Sampai mana tadi? Ya iku bagian Noen no. nipun wong melek sabarna rimo Aku Apa? request entuk ora? Request apa Pak Dik? Tibawane Semarangan. Iya, Terus tibane diyugjake. Yogja nek apa? Lagu Yogja. Sing ngendang Nduk. Gudeg Apa? Gudeg Yogja iso, Nduk. Oke. Budeng Yogyo. Oh, tak kira nek wingi dolannya ndi, Dik? Nduk. Aku ora dolan. Aku ora dolan. Dolan karepmu ora karepmu. Tak kira dolan menyang Sarkem. Aku anggar kelingan Suwargi juragane Mbak Elisa iki kudu guyu. Sak rombongan iso lucu-lucu kabeh. Jujur. Wis kerep tak omongke. Apa? Iki yen gelem jujur kaya awakku barang iki, jane awakku iki statuse dagelan ning kalah lucu karo dalan. Lah iya. Tenan kuwi jujur aku. Gua tak jak padu. Bener. Ya ndelalah kersane Gusti Allah ya ora dawa umure Mas Eno Nugroho. Ya ning swarga papane. Nggih, ditungakne mugi-mugi mapan wonten kaswargan jati ugi. Pepundhen kula Bapak Haji Mantep Sudarsono. Nggih. Dengan Raka Mas Entus Susmono, Kang Parseno Sleng. Nggih. Lan sedaya kemawon para leluhur dalang ingkang sampun murut wonten Kasidan Jati. Nggih. Di ngapura dosane kang saged dipapanake ana swarganing Gusti Allah. Allahumma amin. Amin. Mana ya, ya, ya. Oke. Ya, yo, mangga gudeg Yogja. Mangga. Yuk. Nikmat waris waras nyoto gudeg Jogja nyoto nikmat gudeg Jogja. Gori mateng kang abang sambel goreng ijo kopis putih aren nganggo iwak pitik tahu tempe endok mesti nikmat waris waras nyoto gudeg Jogja nyoto nikmat gudeg Jogja.
Iki emansipasi tenan ya iki sing Ya. nembang wedok, sing ngendang wedok. Heeh. Luar biasa iki. Ya. Wah, Ilalah ki Dwijo Laras ki ya nemu-nemu bocah-bocah sing bertalenta. Talenta lho. Ya. iki kurang siji iki wis Apa? ana. Yoga lanang, yoga wedok, yoga banci ngono iki. Angel niku. Yo dadi dikompliti Nek Pak. sinden sok Presiden ana banci. Paket komplit tuh. Ya muga-muga dadi seniman unggul ya, Nduk. luar biasa. Wong hebat lho, wong wedok iso ngereh sakmene akeh iki. Ya. Iki manut Pimpinan kowe ya. ora mbok suwuke sewengi nabuh terus modar kabeh iki. Heeh. Loh, Purbawasesa sono pengendang. Betul, nek bis kae Purbawasesa ning sopir gitu, Mas. Nah, sopire ya nek wayangan ya sing ngendang. Itu pantas dadi pemimpin bocah kuwi. Ya Mas, dikai lagu-lagu sing jaman saiki, Mas. Aku Ken karo Mbak Elisa tak kon ngancani karo anu sapa jenenge kuwi? Mas? Mayang Anjarsari. Ramaya. Ayo, main. Ayo. Disupoti cara Bali, Mas. Ya. Mari berdiri yo. Menika ada salam Mas Gareng. Asli piyai Nggonilan ning mapane wonten ing Samarinda Kalimantan Timur. Wah, luar biasa nggih. Menika Kalimantan. mbok menawi monitor lumantar live streaming Mbak Elisa karo Mayang. Nggih. Nuwun sewu Mas Kangkon nyuwun lagon ki terus sumilir. Kita semua. Atur warga Nggonilan, Pak Lurah Om Yoyok sebagai pangarsa. Leres. Tembang kenangan. Ayo I love Nggonilan. Nggih. Saking kula Jambul Moro Dipan Nggonilan. Nggih. Nun saking Mas Jambul. Wilujeng Amba Warasa dumateng Ki Anom Surat Ki Anom Dwijo Kangko. Semoga sehat selalu nggih. Lah iki tulisane Ki Anom tok. Ah, ora agar kowe bali kalah kacau pokoke pikirane. Menika kula lep saking Samarinda Kalimantan Timur. Kula nggih warga Nggonilan matur sembah nuwun. Nah. Sing disuwun Kitir Sumilir Mbak Elisa kelawan Mayang. Nggih. Sendika dawuh. Nggih uga menika saking Mas Joko Pilang Kenceng Madiun kita sing monitor ngebiar Mas Kangko. Ning aku njaluk digarap rong irama dangdut karo Samboyo. Cocok iki cocok. Ya. Coba kaya apa tanpa bawa untuk menyingkat waktu. Kayak aja nganti padang-padang lho kuwi tokone selak buka sesuk-esuk. Ya, heeh. Ngono. Ya. Monggo Mas, pun garap. Ya, Kitir Sumilir dangdut plus Samboyo Putra. Yuk. Yo, bicara
Piye Mas Gareng komplit to, cacah DLI. Ora iki sing trompet lho, mau ora gelem trompet bareng kancane mandeg ora gelem mandeg dhewe. Pancen nek cara Jawa Timuran cara Sambaya kuwi trompete iki mandege kari dhewe. Oh, malah justru ngono. Oh iya. Oh, iya. Dadi apa jenenge kuwi suwuk koda cara trompet ya ngono kuwi. Suwuk koda trompet ya ngono mriki kari dhewe iki gen ketok lek lho. Oh ya, ya pancen itu ciri khas. Heeh. Ya, anu, pancen tanpa trompet tidak terasa ponorogo nih. Bener. Heeh. Mau sing trompet Inun to? Inun cah kuwi sitok kuwi apa-apa nek iso. Wis ora nyanyi to? Inun kuwi lho. Wis ora nyanyi. Kok iso Inul. Inun. Oh, tak kira Inul. Heeh, ya. Wis sing apa-apa iso sing ngethuk kuwi ngethuk iso, ngrebab iso, gender pinter, trompet iso, nambal ban pinter. Dadi komplit. Yo iso nambal ban kuwi. Oh iya toh? Iya tubles. Oh toh. Tambal ban tubles. Oh iya, bener toh? Bener, tenan kuwi saestu. Oh, ya mbok sesuk bane dalang kuwi tublesen wae. Oh, aja mbledos tenan dhek men dirasani ban kubis mbledos ning tole. Oh, wingi gone Bayu ya bledos. Oh iya. Heeh, ning tol ya, ning tengah tol. Heeh, ya. Wae ya. Nembe ya Inun kuwi. Heeh, ya syukur. Ya. Dadi selain SSN kuwi ya gelare ya STB. Apa ki? Ya sajane tambal ban. Oh iya ta? Heeh. Weh, ya. Loh, kuwi kelebihan. Kelebihan piye? Oh iya, ora saben wong iso nambah lho, Mas. Oh iya bener. Sapa ngerti rezekine ya mergo ban tubles kuwi. Oh iya. Oh. Dongake wae akeh ban bledos lho. Sing ngadeg telu ana Buduwi, ana Retno, ana Wiwi Irnawati ya. Ya. Ki mangke sore lak ro metu lagu Banyuwenan. Ya. Oke cah telu ya blas wong nyanyi kabeh. Ayo. Ya. Banyuwangen, Nduk, Banyuwangen genti kendange Banyuwangen. Ya, kendange apa-apa iso kok. Heeh. Pokoke golek apapun di duwe Jolaras insyaallah tersedia. Betul. Baru maupun yang lama tetap jalan. Jalan. Iki lagune lawas ning diaransemen karo Dwi Jolaras Indonesia sing nulis pengendange DLI ya kuwi Mas Eko Widodo SSN MSN dosen isi Surakarta. Oh, di aransemen meneh. Ya. Oh ya. Dibumboni cara masakan. Ora lagune apa kuwi? Loro sesigar. Loro sesigar. Sing sigar loro. Migren. Oh, migren to. Heeh. Tak kira sing sigar. Migren. Ya. Monggo lagune migren para kanca. Nah, ya. Iki kendange Banyuwangen ya kudu digondheli. Ya. Sikile kudu ditaleni ya, Tru. Ya, heeh. Lungguhe kudu rada dhuwur. Heeh, ya, heeh. Oh, ciri khas kok iki. Ya. Monggo para kanca, cara Banyuwangenan dalungan cara Pulau Dewata. Yuk, dados.
Bob sik mandek sik. Mandek sik. Nah, iki ana sing telepon aku, iki lagu iki diaturke kanggo Tombo Kesel lan kanca melek. Sapa, Truk? Sing ngulat-ulati wayangku Kurawa 100 ya kuwi Lik Mentong. Nah, sing ana ing Sragen iki wayangku Kurawa komplit 100 diulat-ulati raine diraupi ben supaya bergas. Lik Mentong semangat. Tur ngono kuwi ya dibayar ra gelem. Heeh, iya. Aku bayare mok diroyalke tok, Truk. Lah iya. Makasih Mas Mentong karo Lik Mentong karo Mas Diki Channel. Nah. Tak aturke iki lagune. Heeh. Ya, yuk lanjut. Nanong. Halah nakut riko lara ati janjine riko yulayani ruha gede sing arep kenalan wis kadung ati lara sesika halah nakut riko lara ati janjine riko yulayani ruang ketik sing arep kenalan wis kadung ati lara sesika sapa wangi sing gantru-gantru para siji rasane sewu yalang ring driji kiwa yang mawar digawa wong liya waktu kembali lawar mekar bareng gawe sanyar cinta suci hang sing kabalas kaya-kaya ati lara sesikan sapa wonge sing kantru-kantru lara siji rasane sewu cinta suci ring driji kiwa yang mawar digawa wong liya halah nakut rikang lara ati janjine riko yulayani ruwaga iki sing arep kenalan wis kadung ati lara sesika halah nakut riko lara ati janjine riko yulayani ruha gede sing arep kenalan wis kadung ati lara sesikan sapa wangi sing kantru-kantru lara siji rasane sewu kelanane ring driji kiwa yang mawar digawa wong liya
Iki insyaallah dalang se-ex Karesidenan Surakarta Nggih. urung ana sing nggawa gamelan Bali kaya ngene iki Mas Gareng. Wah nggih, ini Sing- perpaduan. Perpaduan. Dan Dadi- ini mencerminkan budaya itu pemersatu bangsa ya di sini ini. Ada Banyuwangi, ada Banyuwangi, Banyumas, ono Bali, ono Jawane, wis iya. semua unsur masuk iki. Lah iya. Iki kari nambah ki isuk ngetoke musik tek-tek ngono, Mas. Apa? Mesti tetek apa? Tek-tek iki ngau kentongan ngono kalu. Tok tok tek tok tok kung tok. Yo, yen dilatih yo apik tenan. Iya, Pokoke notasine Jadi bukan namanya merusak iki ora ning iki penambahan untuk bumbu-bumbu pagelaran supaya iki lho Indonesia mempunyai ragam budaya yang dipersatukan oleh NKRI. Ya. kreasi tanpa meninggalkan seni. Ana sing duwe gamelan Bali terus. Apa? Ning dudu Wonogiri, dudu Solo, dudu karyangane arep ngendi? Ngayu Jakarta malah enek sing duwe. Wow, Oh, iya, sapa? Enek Sapa? Ki Utara. Oh. Ki Utara dengan grupnya Kecubung Rapatek Sakti. Oh, ngono iya. Nek kae wesi, Gong. Masa? Iya. Oh, wis ya lumayan. Wesi ya apik. Pokoke Ki Utara Prasangka Seto kuwi yo duwe kuwi gamelane kuwi. Heeh. Pancen lek nggowo ngene iki ya butuh ragat Mas Gareng. Selain membelinya juga mahal, ngontrak kuwi mesti nganti kebrak kae. Ning sing luwih penting panggarape, komplito musike yen sing garap ora iso ya ora apik. Betul, laras niku. Mula ya tujune ngelmuku wis do tak sok ning bocah-bocah iki. Wah, tok sok. Sok Ane kono kentekan ya. sok glogok. Nggih, nggih, nggih.